selamat ulang tahun. Wah, kok awakmu apal ulang tahun nih? Ulang tahun kulas. Suwun ya. Alah, Pak RT, ulang tahun sing kepiro ya? Ulang tahun sing ke 44 saiki las. Sing ke 44. Tahun wingi sampean tak takoki jare umur sampe 44. Saiki 44 maneh. Iya ya las. Iya ya. Iku tandane aku ki duwe pendirian. Pendirianku kuwi aku ki awet enom. Apa meneh aku ki RT. Dadi pendirianku ya kudu kuat. Oh my god. Kuat kaki gua.